kene aku arep tok kandhani bapakku sapa, ibuku sapa. Ah, kowe tak kandhani. Nek kowe takon bapakmu sapa, ibumu sapa? Prasaja, aku ora ngerti. Lah, jenenge kowe ngapusi karo aku. Kosek to, kosek. Aja kesusu. Aku ora iso ngandhake bapakmu karo ibumu ning aku iso menehi pituduh. Pituduhe piye? Kowe ora usah dadak takon sapa-sapa. Ning takono para dewa. Dewa kuwi apa? Dewa kuwi sing nitahke awake dhewe. Papane menyang endi? Papane menyang kayangan kono. Kayangan kuwi ngendi? Kayangan kuwi papan sing gumantung tanpa cantelan. Ana papane ndah. Ing kono sinebut kayangan. Lah, dewa-dewa kuwi uripe ning kayangan. Apa to sababe kowe takon karo dewa? Merga dewa kuwi ngerti ngobah musik ing titah. Nek nganti dewa ora iso ngandhake bapa karo ibumu, wajib dewa tok jotosi, nek perlu tok ajar. Dijotosi iki dikapake. Iki. Bagong piye? Dijotosi iki digolekke ketan terus dibuntel godhong gedang kuwi enak banget. Kuwi sing mburi kuwi kok nek omong kok idune lek nyiprat tekan kene. Dijotosi kuwi tangan karo tangan utawa tanganmu ditibake raine dewa. Ngono ya kek sing banter. Tok ajar pokoke tok kulasara. Nek dewa ora duduke bapakmu ibumu sapa? Kowe tak penangake ngajar para dewa ning janji. Janji apa? Kowe aja kandha nek sing akon aku. Pokoke karepku dhewe. Ngono ya kek. Lah terus aku lek munggah ning kayangan kowe iki wong pinter, wong dedaya. Nek mengambah dirgantara, ora bakal kurang akal bisa geni. Miat tangan ning kalangguan akar pandan moncar. Tinon ler kekonang surung sorot tetan badang kasoran bacaring purname kekono dasari mongso katiga yen ngono aku tak munggah ning kayangan yo kek ning kaya ngetutke karo aku kowe mesti tak tutke njaluk pangestumu. Dewa tak takoni bapakku ora ngerti, ibuku ora ngerti aja kelakon dosa. Kayangan tak gawe sungsang bawono balik. Ya sing ngati-ati bisa geni. Bapak kaya akrab banget. Kowe ora ngerti. Kae iki sejatine. Apa iya? Weh, domongi kok. Lah kok iso ketemu karo bapak kowe? Nek tak sejarahke suwe. Butule kowe ngerti. Sopo rek? Ngerti atruk kae janjane. Tenane. Weh, domongi kok nek ngapusi aku ya ngapusi bapak. Sopo truk? Guys, jatine iki. Ngopo e? Iramu mlebu nang kuping. Keri. Iramu ditekuk sik, tekuk dengkulmu plocot kuwi ora. Lho. Tenane. Tenan. Wah, jan mulane kok suarane atos. Lawa garing Petruk Bagong. Kowe ora usah melu-melu perkara iki bocah kae tak tutke. Tak awat-awatane. Kowe dhisik ana mlaku ning negara Ngamarta apa ana Ngamarta? Ya traya, ya.
iki sapa? Ana noman munggah ana ing Kayuwangen. Lah kok banjur apa-apa dirusaki, apa-apa digawe rubuh, kowe sapa? Takon karo aku wis anggeni kowe sapa? Aku Bathara Penyarian, Bathara Penyarian. Sikilmu sak cengkang ora ngambah bantolok. Kowe apa? Apa jim setan priprayangan? Gus, aja ngawu gawar kawu. Ulun iki dewa. Lho. Dewa? Iya. Lah yen ngono kowe sing tak goleki. Aku arep takon karo dewa, takon apa wis anggeni. Yen kowe ngerti wong tuaku, bapakku sapa, ibuku sapa? Lho. Lah kowe iki lair saka ngendi? Kok takon bapakmu sapa, ibumu sapa marang aku? Ulun boyang ngerteni. Kowe iki dewa kok ora ngerti ki piye? Ulun ora ngerti tenan. Wah, dudu dewa wae. Mati kowe. Ah, sambat kowe. Ayo, amok Suramrata, Jayawrata. Sandangane padha karo sing tak ajar mau. Iki sandangane padha karo sing tak polo mau iki ya dewa. Ya, ulun Bathara Indra. Bathara Indra karo penyarian apane? Ora sandadak takon merno-merno. Kita wigatine apa? Takon. Takon apa? Bapakku sapa? Ibuku sapa? Ulun boyang ngerti padha wae. Wah. Ana bocah gawe geger Kayuwangen. Iki sapa? Iki wujude wonge gagah. Untune kaya catut. Munekke dewa kok untune kaya catut. Ning sandangane padha karo sing tak ajar mau. Oh ya dewa. Ya, aku dewa. Jenengmu sapa? Yama Dipati. Bathara Yama Dipati. Ya. Bapakku sapa, ibuku sapa? Lho. Lah aku ora ngerti. Nek kowe ora ngerti kok tak ajar kaya kanca-kancamu. Jabut nyawamu. Wah. Wah. Oh. Wah. Lho. Kowe ngopo? Lho kok ora ketut to nyawane? Kok ora ketut nyawane? Nyawane sapa? Nyawamu kuwi. Lho kowe mau jabut nyawaku to? Iya. Aku jabut nyawamu. Iso ora? Nyatane ijik urip, kowe ora iso dijabut nyawane. Kowe sing tak jabut nyawamu. Katinetrane nganggo rapo sakaning bukiloring kanigara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pindhe panca ana nom-noman gawe geger Kayuwangen sapa iki sapa iki lah kok dadi kowe ngadeg ana ing gigiring wujuding lembu utawa sapi mongko tak sawang lah kok aneh temen tanganmu papat tenggokmu cacat kowe sapa takon marang ulun dewaning para dewa Bathara Guru lho Bathara Guru iya aku nalindaning para Jawata yen ngono pasang Yogyakarta tujuhe ngene dina aku ketemu karo Bathara Guru gandeng kabeh kamu lamu para dewa padha ora ngerti wong tuaku bapakku sapa ibuku sapa
Mula aku takon karo kowe. Ayo Wangsulana pitakon ngendi Pertitis. Wong tuaku sapa? Bapakku sapa? Ibuku sapa? Lho. Yen kita takon bapa lan ibu, ulun mboya ngerti. Lah nek kowe ora ngerti pedaya apa kowe dadi Bathara Guru? Pedaya apa kowe dadi nalendraning para dewa?